Yo, jelas nada. Jelas nada. Ayo masukane monggo. Bapak Ibu, ayo monggo Mak. Ae. Jane kudu panen toh. Mbak Epa nggak mau absen, Mbak. Iki member-membernya luar biasa loh, Mbak. Sabda Pandita. Ini dilanjutkan apa lagi, Ma? Apa masih liwung aja? Ganti sih. Apa? Lagune dangdut pokoknya iki disuwuk sik Mas. Ganti malih ning dangdut gara-gara sebotol minuman. Oke. Nggih. Sabda Pandita Ratu. Ring sliramu.
ning dangdut. Yuk Sri Uning ngatur lumantar jelas nada. Sembah nuwun ya Mas ya. Iki ora Mas. Oke baik. Katresnane wirat moyo. Terima kasih banyak. Tekno Mbak Yati. Katresnan ing wirat moyo. Oh
sik lacak ya, Pak. Ayo Pak Bu. Ayo Bu Oke, baik. Ati keseksa Masno, monggo. Yo. Ayo. Oke. Mas Paijo.
apa kabeh lelakon kowe tega ngarani atiku deyati Salah gel. urip sakoyo ngene omah Tak sawang-sawang atimu kok geloro to gel. ati iki kene Tapi iki mau apa? mosok ati kene Oh, cek duwe ati ta we gel. ati kene lho ati Kowe cek duwe ati to. Duwe. Oh, kadang kala karo aku ki ra duwe ati oh gel. piye rumangsamu kowe iki Ceplas ceplos Aku aku ra duwe- merono ya, Mang. aku ra ati tak perkosa lho tenan Ani we. aku malah cek mikir-mikir namanya merkosa cek di ati Oh, cek duwe ati. Oh. anggapan aku ra di ati dan Mau sapa gel? sapa Sing mau ngombe es kan lho. batuku Aku cetakno sapa? ART Di Mas Ari mau intinya. Mas Ari, wonge turu pengen turu tenan ta? bar ngombe es bubuk Kok plus antimo tang iki? Oh ngono. Aman berarti ya? aku Oke. oke kepen aku ora duwe ati dan ayo bukan ora di ati ngono ta Oh bukan di hati ngono? heeh kowe mun bukan ora di ati ngono Bukan di hati. oke baik mati dari aku ras Tenan wae wani araku. wong dek ra di ati iki bebas gak bakal Bebas. kena hukum Oke, baik. Oke. Oke, bidai. ora birahi musim kedua Oke. apa Ibu. kok bubar kok musim Iya. Lilo aku kudu lilo. Come here. Okay. Ready?
si Epa aku ora cemburu lho, Gil. Heeh. Aku nek gur karo Ragil ora cemburu. Heeh. Aku nek gur karo Fitri Tegal ora cemburu. Iki wong elek-elek kabeh ora pati. Lah iya, aku nek sing kasih mau kok aku cemburu ya, Gil. Nak Epa, Ragil, Heeh. Fitri, rapati ayu. Lah kayaknya mau sapa, Si ayu Gil? kowe. Kae mau lho. Ada nih Mas Hari apa? Gon aku pitutenono no. Oh, titenono ikut kan omah ditinggano dikuncani pintu nek njaba lho. Kae di bawah aturan saya itu. Kae. Neng kene wani titenono nek kan omah. Iya, Mas. Bawa di video call. Oh ngono. Kalau di tangan Oh, ayo. oke, nanti malam ya. Oke. Oke, Pak Mas Hari. Ngono. Aku mulai ngene Epa aku. Engko. Jatahe Pak engko. Heeh. Oke, baik. Tapi Epa palang merah ya. Gak kanggo. Ora kanggo, Kanggo. Ragil no. Nano. Cakepan sing tenanan kok nano. Lah mau piye? Pungkasane tak trimo urip. Lelakon. Heeh. Ngono ya. Kuwi Dik. Lilo aku kudu bersama dengan Wong Gesengnya Indonesia. Ayo Pak, kekene joget lho Pak. Beksan tayo sinarengan kadang-kadang campur joget sari ayo, Pak. jelas nada. Monggo Pak. Bapak aja tayo monggo Pak. Ayo Pak, iso. Timun sigarane MC ne jaluk wedang jeruk. Ayo Mas, miring. Ayo Mas, sing miring. Yetan beling ulun, apa setiane kelakon. Ayo Mas, sing miring. Ayo Mas, sing miring. Tuku seblak ning Matiun, rasa penak tegak medhos. Sing miring ayo Mas, sing miring. Ala ayo dik, ijing miring ala ayo dik, ijing miring kayu jati ditumpuk-tumpuk. MC ne jaluk wedang jeruk. Ayo dik, ijing miring. Ayo dik, ijing miring. Pilih roti apa salam, bayaran MC saiki mudah. Mas
dek ijing miring ayo dek ijing miring amben kayu go meme gaplek yati ayu anu nemplet tek sikile iki lho sekop-sekop